Duk, Reng, Tru. Kuwi cegatke Bathara Guru kuwi, Tru. Astunama sidam sekaring bawana langgeng. Petruk wayah ulun Petruk. Ulun Bathara Pathuk. Cedake Wirabrajan. Petruk ngerti ya, ulun lagi ngoyak Bathara Guru. Sampaikan salamku kepada Semar Badranaya. Ngono wae ya Petruk. Ulun kondur makayangan. Truk. Kok kaya suarane Bagong ya, Ning? Saja ini menungsani nanti ke orang kita. Ulon ngambadir Gantoro Petro datang numpak pesawat larang. Iki ulon ngambadir Gantoro secara pribadi. Lu iso ngak mabur kok. Iso wae. Yo, kue omong Semar aku lagi ngoyak ya Bathara Guru. Semar kon toto toto. Yo. Blegek kekugek sak dunito. Mel mel. Anakku sing tak tresnani anak-anakku nolo gareng Petro apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padharjo sak pratamu tuli pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra Pambayun. Iki menika pun nolo gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune bapak tanpa nono ya tole kula pundi engko jimat paripik dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Allah ta nggih. Prayogakno nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuan iki nolo gareng sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabian tolong ngerso matuko Romo Semar Badranaya. Petro kanrong bolong Padharjo sak papramu Petro kanrong bolong pengestunipun Romo Semar wilujeng pak bukti kula katur nggih pak. Iya iya tak tompo pengestune bapak tanpa nono daya nono uripmu Petro. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Pangestunipun Bapak Dayanono gesang kula nggih Pak. Iya iya prayogakno nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani Ndoro Bagong Padharjo sak praptamu Ndoro Bagong pengestune Semar lara tenan nering sambi kala suwanku tansah pinayungan ing kawidadan pengestuku tambah nono ya Mas wale kok. Ora apa-apa Petro aja mbok sengeni bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngambian tulung sanipun Bapak Semar Badranaya. Kaya gene iso basa, iso iki cok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama. Nolo gareng. Dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug. Sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa. Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk
supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembuk bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembuk bareng-bareng antaraning aku Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik. Mergo mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembuk babakan karang kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun mapunten lho Pak Radi Majeng kangge kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng kangge kula sowan. Nyun mapunten Pak Radi Majeng kangge kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gawe wis. Kene ndang cekat-ceket nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kondo. Nah iki ngrembug babakan karang kadempel. Tole. Nadyan karang kadempel kuwi ming wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning karang kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek. Sadu budi atau teken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjo marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tekesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing iso dibanggake. Duwe sewijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuan, ya jenenging padukuan, ya jenenging kawula sak padukuan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya, Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha mbudidaya kanthi linambarane kelas. Mujutake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja. Podo tekan kene ayo podo digarap ingkang sak becik-becike kanthi cara mengkono padukuane bakal kondang kawenang-wenang luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau.
Ngono. Ya ora. Karangka dempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso iki apa, Dul? Koringakoso iki apa? Goblok kabeh. Koringakoso iki pintu langit. No? Karangka dempel iki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijek peteng. Hmm? Apa ora duwe niat didandani? Aja nggantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Huh? Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakoso iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, puluh wetune para kawula iso mundhak. Conto padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendikake Bapak? Nek ming gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing rejo, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar romongane terus ngawur. Ah nek ora ngono, ah nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayu wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko. Nek jam telu bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nek kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok golek. Wah penting lho. Cagak tua ing negara, cagak tua ing desa, cagak tua ing pedukuhan kene ora nom-nom, ora ono nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula wentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya cuk tak kone rapat. Wis beres. Kubar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki duangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom-nom kuwi jan. Saiki ora ning nggon peteng, Tru. Oh. Kuburan wingi nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mendem mayit ya bener. Di
lumpuke Wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadi apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing pintruk lan kuwi Bagong. Jadi ngantos paripurna sampe Bawacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karangkadempel, nenggih lancur-lancur Pandhawa. Bambang Antaséna Raden Garuda Sumawana Raden Antarja Dumrajeb tanpa larapan karya kagiat kang samya mulat. Gawe kaget ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antaséna kula ngaturaken bekti kula kunjung ngidin ya kek Kakek Semar ndak ompo ngaturke bekti karo aku tiba sepodo-podo pamujiku katur ya kek nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den yo Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawa-wai adat kula niki ming batur kula niki ming ponokawan dik sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kualat ora Kiai sembahku tanpa nono nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng den yo Kiai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur yo Kiai Semar nggih kula tampi nala gareng petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturno bekti karo bendaramu Ndara Antaséna bekti kula nggih den nala gareng tak tampa reng pangestuku tampa nono kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih den yo nolo garing pakai tuku tanpa nono noni ge Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara yo nolo garing tak tombo pakai tuku tanpa nono noni ge ayo truk urut yo Ndara Antaséna bekti kula yo truk tak tombo pakai tuku yo truk ge Ndara Gatotkaca bekti kula yo betul tak tombo pakai tuku tanpa nono Ndara Antarja bekti kula nggih den yo betul tak tombo pakai tuku tanpa nono ge yo kong sing ngarep sapa Antaséna. Ndara Antaséna bekti kula kunjung nggih Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Yo. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Yo. Bekti kula nggih, Den. Yo, untuk Bagong tak tampa. Pangestuku tanpa nono yo Bagong. Nono nggih. Sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Korodo bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Bagong tak tampa, pangestuku tanpa nono. Nun nggih, sanget anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa ten? Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethoe. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Barepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono yo Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasane dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan panuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa
jancane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika raos kula kok mboten kepenak arep duwe gawe apa Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhe nempiak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean niku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndoro. Perkara ngono to nggih pokoke cekak gampange nyuwun dana saking ndoro-ndoro Antarja ndoro Garkaca ndoro Antasena ora ya gong iku pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek ya nek dicakke apik nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning ku pertikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya. Wong kepenak ki nek mak jlingkrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya. Mula awake dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi mengko nek wis dadi awake dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampean mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo. Yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasarup praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajong tanpa larapan, Kyai Semar. Aku sing prapta Kakang Semar aja kaget.
Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanggih ing kawidadane ring sami kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudi asawaku katur ngersani Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulo garing katompo pangestu tampanono. Lha nggih, sangat anggen kawidadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanono. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, Bagong. Tak tampa pangestu tampanono, Bagong. Ini sangen kan kula mendi. Melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget ae. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayoko Mandura nimbali dateng kula. Hadan. Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ing urip. Ngertia lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sewijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ning tumama nang praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersani Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning praja Mandura ngene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segoro, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandheng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika,
api-api ewang urip niku nak linambaran sabar tuwene kelas nadian disebut niku gampang dilakoni angel ning api-api ewang nak iso ngelakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso dadi mustikaning titah. Milo monggo kula aturi paring dawuh Semar kapureh nopo aja lara timah aku tak matur marang saniki Aino Yontoko nggih mangendika mboten napa-napa wanter dawuhing dewa ing dak tampa nalika semono metu marganing pasumenan sasmito dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken ndongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng rika mboten pripun-pripun mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentolo sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan lidhati nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar, Badranaya marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Badranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ah kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagoning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge apa gong tambal tumbal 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 apa tambal tumbal tumbal apa tambul tumbal tumbal saya nesu aku penyakit gugu karepe dhewe nek ora digenahke Petra iki mau aku boso apik-apik karo sampean. Neng bareng digenah karo pono kawan sing jenenge Petro kakangku nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal weh lah kawanen kowe ning ngucap aku jane ora mentolo Bagong ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa e udu sapi e Semar ki menungsa bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Asane iki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ono. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrong ana maya. Badrana, Badrana ya. Nayan toko bojo gati. Duduk mana ngunung. Kowe duduk wae ora. Lah kok jenenge duduk mana ngunung? Eh serasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Golek ki ndo, Pak. Moh. Go duduk mana ngono golek ki ndo engko, engko nggoro aku. Wis. Ih. Ih, bales menan.
Nek Bapak Ardigowo menyang ngendi mau negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah. Sing liyane tumbal, ora masalah gawanan Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan meng dipateni. Monggo dinggo tumbal iki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda panjang kuar enggak nggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedhes iki. Meneng wae Pak ngono nek payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nyang-nyangane orang tak kakek nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kok ora perkasa to Pak. Waduh. Ngedoni Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Wonten kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Utamake Gunung Jugruk Segoro Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk iki aku duwe. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin ambo. Gunung 10 wis to. Tamane Jugruk kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak dudui jenenge. Nek ngerta dudui bentuke ya yo. Iya ya. Lah mentuk nanti kok oh, gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak cuk ngono mesti grugutu ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke nek arep mboyong Bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karo Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Walah dalah. Wei. Nameng bengok wae iso aku. Apa dumeh Baladewa aja wae. Eh, Blenal, ana wong jajan sebentar lho. Wani arep blenal ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme yo mbok aku. Nyepelekke ora. Gong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho nek. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ngono lho Pras kok mancing ngono. Kok nang kuyuh saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Eh, kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena, aku mung lucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panus mari jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala, Kiai Galogoro Barat. Diar kowe. Ayo, gek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendhoe. Durung tak empake. Ajarene iso nggo nutuk gunung. Ha iki nek ora di matke ya nggo nutuk ya ora jugrek.
ben kaya wong keplok. Iya. Ayo Kage, nek pancen kawan karo Baladewa. Kage, tantang ana Baladewa. Kowe meparangi aku ngene mbayang Semar Badrana aja nglakon dosa, Bagong. Nek ngendi papan ana ter kating dayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Ah terus? Oke. Wis, wisin ditonton karo Petro karo Gareng. Tiwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kate dayan. Bagong. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah, ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora ning kowe minggat tok. Kandhani nyayel ora. Wah, getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto pengen iki ngene. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggih. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten apa-apa. Kula manut. Yen kowe ikhlas, mapanana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsamanda Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawanta dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan gaya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya ora ibu ta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun gesang. Oh, sapa e, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nek urip Jaramaya tak nek urip. Aduh. Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngopo-ngopo ya, Mir. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lawe iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong,
Bagong. Wah, oh, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembre. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Ala. Nglembre tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana iki aku? Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernahke. Joroh moyo. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Subantos saged damel karti sampika bejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isik ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Apa kek? Jebul leres ngendikane pun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda lah kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga ali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Wih lah dal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampean kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir nopo sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki, kek. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngamping-ampingi kalih sampean. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan periprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garengmu benga pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ulakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake etung-etung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wajan. Kaya gendingin nopo Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora yo ladrang apa Ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti. Aku kuwi isane ming pangkur. Aku kuwi isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih.
Santi Mulyo mawon, Pak. Ah, kowe cocok kowe. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulyo. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku gek tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Sumar nyuwun pangestu. Kyai Sumar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gatining pananggilan. Kula semarso mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulyo. Oh, bato-bato kan. Jara maya wonten dawuh Pandya Pethari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matura piye kabur kausananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Enyang wigati bisa mboyo nglawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten sagedipun sangga entek. Nyatanipun najan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wigar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang mboyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten rangganipun inggeng putra Punjaramaya. Wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Pethari Durga sampun beto wadya bolo ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat. Pancen kaya mengkono ibarat kaya dene wong nyabrang kali wis tekan tengah Jaramaya maju ya klebus mundur ya klebus keparem paduka aku ingin bakal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiakake supaya girigodo kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangurik supaya ngejak perang Karang Kadempel niki ngestaken dawuh paduka Pandya Pethari. Sanggyaning para berkasaan kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu. Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu. Kula nyadong dawuh Ibu. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu. Kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sanggyaning para jim setan priprayangan wadyabala dandang mangore. Kula wonten dawuh rasa dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya nanging tinemune nadyan Sesinglonata Mandura ewadene mesa katenangan dening Semar mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah bali yo klebus maju yo bakal klebus. Iye kowe padha mapan ana ning Karang Kadempel susupana jiwaning wong Karang Kadempel
supaya aja manut marang Semar Badrana yen perlu paliken paningalik. Wong apik gawe nenolo. Wong sing wis ala jlumprungna ana ing jurangin kasangsaran. Lha nggih, ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya para dipun marangaken bidal. Mangkato dina iki. Ora sawet digang ning ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Nggih, ngestaken kanca mangkat, mangkat e kanca budal, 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 budal. Sopo iki? Takon karo aku satru ing Randu Gumbolo, Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Kumaranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthongbolo. Bambang Petruk Kanthongbolo, sing mburi dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ra ono lho, Gung, tak ajar kowe. Nek Bambang wis ra ono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, yo men serasi kok ya. Penjelasane aku Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Ha kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku kuwi bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala dandang mangure dasar Kumaranyata. Semar bakal tak boyong marang dandang mangure. Ayo boyongan Semar. Langkaono kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong dandang mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singolena prapteng lalis. Thank you.
wong karang kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong dandang manguri ya, dasar para nyoto satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Are ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja mati dening aku. Cerdas orang rasa dadak kokean polah tak canda tak gombel sek ning jurun bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak udut jujus mesel-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean. Adikku Gadut Kaca durung lumanggang karya. Wah, dari iman malah ngaso ning antariksa kene. Nek ora tak celuk tuman wae. Eh! Kakangne ro adine wis nyambut gawe sampean teng pundi? Bolo menungso dandang mangure podo nungsang buyang lumbuk bentus. Oh lah kok podo kalah piye kae. Weh podo kalah piye kae. Oh lah kok podo kalah piye kae. Para perjino manjim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti mbangun karang kadempel, nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu, sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mewujud menungsa thok.
sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungso tok. Ana demek, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgo dani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan Taliwara anyan dak kira Petruk Linarak wani kaget lisang anta sinau. Wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben aku Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang. Nek nganti ana apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye piye? Manut aku. Doyak Gong, doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko Gong. Mati jeneng aku kok. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amo Slamrata Jamrata. Iban yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja klakon dosa mungsuhmu aku lho kare. Kayak macak pancat pun tak mau jebol siramu. Aduh Gong Reng modar aku dadi colke ampun kaya ngaten iki dono sampean kakek nopo go sampean kakek nopo mit Kang. Apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayi Durga iki ora mung ngagalan tok ning alus ya ana sajae Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk. Petruk mbuh Petruk aku ora ngerti apa-apa ora ngerti apa-apa kok cecok
lagi cengok cek gulune ditekan dilarak. Kalau mencingnya pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Galuh Kaca mau diang slupi. Lho, sing slupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar tere. Wis. Bagong mau yo ho. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan, mripate abang. Ha iki, mati tere. Tajar gasmu lho. Wong ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jare nek Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan ya. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu nang omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga kanggo ngusir Demit. Nek nganti ku Demit ora do diusir, karang kademer ora tentrem. Saniki? Oh. Nek ana Demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Yo. Ayo banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget, banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye, Petro? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Manguri sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget, musuh Ndara Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadya bala jim setan priprayangan. Ndara Garuda Kaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak, ken nyuwun donga ngusir Demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir Demit ming tembunge Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi Anggrana jim setan. Kowe ndodoke ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Iya, Kang, yuk. Yuk, si aku ngapalke sih. Iya. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Kang. Heeh, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Udah neseng oh. Iya toh. Aku ora apal e. Teguh Yuwono slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwono, terus ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwono, walah. Teguh Yuwono neng gone slamet. Slamet ngampiri Yuwono. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwono. Ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng asal dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet,
Selamat seorsan yang Gusti. Diar, wah mandi bapak. Ayo gong aku yang tau siji. Yuwono. Wah, janur apa bener-bener ya kan mau. Mau kau tak inceng ke lo. Teguh Yuwono selamat. Selamat seko kersaning Gusti ah mudar. Apa saya? Ojo, medani tenan lagi. Teguh Yuwono. Teguh Yuwono selamat. Selamat utang Teguh. Yuwono selamat selamat saka kersane Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat kersane Yuwono nang gone Teguh. Piye gong aku ora apal. Teguh Yuwono selamat selamat sekorsane Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat sekorsane Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat sekorsane Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwono selamat ya aku. Aku ya demit e bokongmu. Gong gilogong gilogong demit gong rata omat deni gigo praktek. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersane Gusti. Weh Pinokio Teguh Yuwono selamat selamat saka kersane Teguh Yuwono selamat selamat saka kersane Teguh Yuwono. Cah kok ora iku ora Teguh Yuwono. Eh Dian tak cokot ta reng heeh ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancat pundake jebol mulane. Aku arep njaluk Semar liyane ah kangenan ning apalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwono. Oh bapak. Sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Liyane Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Oke. Okay. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini.
Nih. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, cing ciribit. Ha iya. Piye, balen ono. Kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciribit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian. Lambe elek. Salah apa? Salah. Cing ciribit. Cing cirib. Ah, oh. Aku mau cing trisilit ya. Kajate ora dadi. Cing ciribit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajak e. Ayo, bapak nek kaya iki mesti ampuh kok yo. Nah, yo. Ana minggat ana. Guyono slamet sekon. Teguh Yuwono selamat. Gong, iki bagianmu le. Udus, pawang ulo. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi. Piye, Kang? Amah aku. Adi cekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi. Petro rene ndongan iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apik. Lho, apik. Aja dadi ndongani. Eh semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit dong medeni kok ya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati kok tak ajar. Biar tok apa iki? Are tak ngu. Wardi-wardi ora. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kowe ngapa ya kalau menjenge munggah medeni? Ora aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, Dan Reng, aslinya demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak genderuwo. Ajar das lu kowe. Endi? Wela. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Eh. Saki ya, Gong.
aku jane melas lho, Bro. Demit koyo ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora di sana, ora di kadang. Senengane godho karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan karo wong lho, kok. Ora di dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Greget tenaku. Rasane kaya kepiye ana? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane betahe durga ana sing go meriem, Bro. Siap menembakkan. Yo ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkol e. Anak-anak aneh panjen seneng aneh dok. Konversi idemit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kekudo dene ngopo wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal lama. Wis ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Enak ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawil nil. Waku ora. Ah, Durga. Kula wonten dawuh, Kyai. Ora. Jancane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggudha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri gudha marang titah. Ingeng wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sanggeaning para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ana ing janaloka. Elinga yen to sapirangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suksukan rasane. Aja nganti kowe ora arek marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken tedo baju barat ingkang dipun arah menyaipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, warek mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek mangan sing apik-apik, aja ndudul kampur kaning Semar. Nek nganti aku engko muring, aku nesu, tak
kumbolo geni dadi apa kowe sak wadya balamu. Nyuwun pamit ya Isman, nyuwun pamit. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih, Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kondo karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Hmm. Kayangan ngendi, Tru? Ha iya kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembung Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluk Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manik Maya. Tejo Maya ki tagok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ya? Sak karemu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Ing Bagong yen malegang legong ngelingana putrane sang bojo gati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingana mangelingana. Ayo pokoknya yang ngerima ngeli ngono rais beres lah iya. Pun ngancan Pak Kulon nyuwun pamit tambahin semetu. Pengestu, pengestu. Iya sing hati-hati. Eh Drew, aku harus geleleng Drew. Iya. Kamu gak kayangan aku. Ngerti dalane po? Udah. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah gunung Himawat utawa gunung Himalaya. Wih gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kowe nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ado to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak? Ora sok badar iki koyo ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak Bidal dinten menika. Wis ya, Reng. Engko gara-gara kerang nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil kabeh tata lipite. Ya, Dre, aku tak makasih ya, Dre. Heeh. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Dere Antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya, sing hati-hati, Gong. Pokoke yang grono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, Gong. Ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Dre. Ya, sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ora meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gileleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora.
Wis ya, Tru? Ya, wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya, wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ono wong dodol. Menyango. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Kaneka Putra Banteng wareng adik Kakang Narado kunapi king menopo pendak-pendak Kakang Narado kula timbali teko paring dawuh ing mekaten Banteng wareng menika tegesipun sapi dados Atur kula menika pun api ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawu jengan diko Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Martiyu Kundo Manik. Sami katuran karo harjan Kakang. Ah inggih tansah pinangane kawidadan ning sami kula sawanipun ingkang karo Kang Sidik Pangdalutal. Tansah manggih yuwana niskala namung kemareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang karo kunjuk ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kulo tampi kulo pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekep cakno anggen jengan diko lenggah ainge sampun mboten kirang prayogi Indro wonten timbalan prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indro ibu kulun sampun mboten kirang prayogi anggen kulo ngabian tulung ngarsa paduka iwang adi pukulun kebareng kulo ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk iya Bathara Indra luntum pakaryo bombong tias ulun ora liwat pangestu luntum rapo marang jeneng para kula Bathara Indra kula pendhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing awiyat akarya goreh ora ngaing para Jawata miwah para widodara widodari menawi Kakang Narado mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang ah perkencang lari dayang pak pong bu bolong kali cude sapa sing gawe kegilapan menapa di Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para jawata teken dadak dangu dateng roko ing sidik pangdalutal sampun malih to wujudipun tidak semantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing panguwas paduka Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para jawata nanging Kakang Narada menika kami tuaning kayuwangan kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kayuwangan ah cara iki menawi paduka dipunawuhi Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang raka dia munjuk atur mugi pareng hamba barono dhateng rayipun manik moyo Kakang gara-gara ini dumadi wonten ing kayangan menika estripun sakawit kula sampun nilingaken paningal ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dereng wonten gara-gara ingkang sumundhul wonten ing awiyat menawi wonten lemah sangar kayu aing nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu aing menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundhul wonten ing awiyat menika ugi boten wonten menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatyanipun tumuli madeg brahmana menika ugi mboten wonten langkung-langkung menawi wonten satunggiling titah ingkang wonten mungkuli dhateng panguwasipun para jawata menika ugi mboten wonten mekaten Kakang inggih mila ingkang sang menika ing roko Gusti Pangdalu-dalu kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa benter ing kados mekaten menika malah ingkang roko nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau di Kakang Rodo
Blokosuto nadyan ingkang rayipun Manikmaya mboten mangertosi goro-goro menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tok sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi kakang mlenging saking menika dinten sak mangke nanging kula pitados sak mangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel goro-goro ingkang ngantos mundhul wonten ing awiyat menika kala wau kakang rada gumarenggeng pirembaganipun para Jawa tumadhaning Bali Martya Kunda manik nalika semanten Iwang Pikulun Manikmaya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darumane dene wonten hawa benter ingkang sumundhul wonten ing ngantariksa dadak sakuling mangke alok ing para Jawa ingkang samyang gantung sibo lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing kayuwangan datan sanes kejawen namung kilo ra bagong ing wantun mancak poncone timinggah Bali Martya Kunda manik akarya kagiat kang samya mulan kakang Rodo punapi sameneika sampun kepanggih menapa to ing dados darunanipun dene kayuwangan sumuk kados mekaten ah dalem mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitra pujang karo ingkang minggah wonten ing kayuwangan monggo kanthi badan wadhak monggo kesangreng kula tingali menika rak mboten sanes menika rakat majaripun kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun bagong ah dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ing kayangan iki wigatine apa oh dalah kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kalian pun bagong ah kula sumanggahaken di ponokawan bagong Podorarjo sak praptaniro ponokawan bagong nunamit pasang Kalimantan bit nebina ing ladene dumawa ing tawang tuwang pukulun linepana ing tulak manuk kula ing ngabdi pun bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang suwan ngabiyantara ngersa paduka pukulun iya riwe nganti kaya klopo dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaine gunung. Nganti pucuke ketutup mega, jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing kladuk endah, kladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok. Papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Bukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh, Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun inggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti karo anulun. Nun pangapunten gladi wanuh gulang tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, wow. Mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Barak edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru iki ra mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Eh, Bathara Guru iki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Ah, kayu Jati, Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur bojo. Iya. Kali condong catur? Us. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badhak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong, Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa, Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata iki cerewet wae. Us. Karo dhewe wae dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakontra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Kuwi ku Nilakontra. Nilakontra ku mau. Nilakontra, aja mbok tambahi apa-apa.
nggih. Ya sang Purwa Carita. Waduh, jenenge akeh kok. Kata sangen nggih Bu Kulon. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ilun Bathara Antarada. Wo, anggen niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada. Ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resi Gana. Waduh Resi Gana, ya Watek Resi. Wah, jan jenenge pirang-pirang. Lah sing mingking piyambak niku, iki putrane Kiwang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara murid. Hus. Bathara Guru iki duwe putra, Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho, Bu Kulon. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Bu Kulon. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, rai tandran ta. Wah, iki Bu. Iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Bu Kulon. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Bu Kulon kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, wow, mbok mlong omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar, tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwe apik, luwe becik sesarengan paran para kawula, sesarengan kan para pepundhen Pandhawa ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula kan munggah enten kayangan kan nyuwun winih pelem pertangga jiwa kali winih jambu dipanirmala. Jarene niku dedharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi anu sekul kali jenang. Ning dharane niku pelem pertangga jiwa kali jambu dipanirmala. Napa betul Bu Kulon? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula suwan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipunemrala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adiku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan diwenehke apa ora. Ah nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, are ngopo-ngopo ning kono sakarmu." Ngoten niku. Mila kula nyuwun dhawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, "Winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng riku." Kakang Rada dos pundi? Ah, monggo. Ah, Bagong nek nesu edan ya wisan. Ha, san semagaken, monggo. Dos pundi saenipun? Monggo, Bu Kulon. Lah ulung dipun paringaken bangane kula nesu teng riki, kula niku nek nesu nguyuh sak gon-gon lho, Bu Kulon. Eh, napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus mesti Bu Kulon. Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Eh, aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten iku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula Bu Kulon ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong, nun. Sing gedhe pangapura kita winih perlem mertangga jiwa winih jambu dipanirmala kuwi mboyang kena digawa marang Marcapada
mula kita balyo maturo kalawan Kakang Ismoyo yen topo kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayuk yani. Pripun iku maksude? Ora nayuk yani pripun? Sampeyan ora marengake? Yo. Cetane kaya mengguno. Yen to wine pelemperto nggo jiwulan wine jambu dipone wala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong. Kita balyo. Kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayuwangan mundhak ulun ingkang dawuhake pidana kelawan jeneng kita, Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Koverdomse. Iki bahasa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur to, Bu Lur. Nek sampean wani gondeli wineh pelem gadung ora taya. Anu wineh pelem pertangga jiwa kalau wineh jambu dipandermala. Bagong iso nek ana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawe pelem pertangga jiwa jambu dipandermala. Ming wineh lho pukulan ming rong wineh mawon kula betane wangsul sampean ampun pelik-pelik. Dadi dewa kok pelik. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo. Ais monggo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu aku ajuli tenan. Aku wis ngene iki wis tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggris muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho kula. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake belum pertangga jiwa jambu dipunewala wujud tewine aja takon dosa Bagong ngamuk teng riki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan mergane sampean cethel kok sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Jur ngopo nek mung perkara jambu dipunewala pertangga jiwa ora jalon ning dunya ora digawe ning karepe piye aku takon. Kula ora trimo nek carane ngene iki. Bagong kita wani nguman-nguman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-nguman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemlungke ana ing kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku kawah Candra Dimuka? Kowe ngerti ora kawah Candra Dimuka ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padahal. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nene Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncor. Wah, mati aku ora ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedusan, niatipun sae. Namun mergo Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Pratangga Jiwa Jambu Dipunirmala. Ah, ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Rodo kata, ah kula sumanggaaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa pukulun? Guntur geni guntur angin. Loh, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong.
sampean wis pancen mentolo karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentolo karo sampean, jur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake? Tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bendara guru mabur. Kulo ora iso mabur. Ah terus Bendara Narada ora iso gawe Bagong mabur ajiar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongani. Alas dene dewa. Wah, Endra piye? Kulo semanggaken kulo. Kulo mboten tumut-tumut. Endra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos dompet tengmu kimpes kowe. Wah, trendelo iki dan. Dewae dipaeko karo pono kawan. Wis gawe wis. Wah. Ana ijo apa mantraku? Supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadik daya aji-aji kok entek gase. Wes, wes digawe, wes. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantor. Wah, matur nuwun Ibu Gunung. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Hus. Ukuran kira kuwi. Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana menawa omong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki njejak pratala. Del mesti munggah ngawiat. Oh, siap. Yang pak pong setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Bu Ulun. Lah ing atase Kakang Semar ki menjaluk winih Plempertaga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Lah ora dikeparengake mongko ming wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Ah, lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben. Mbah, mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Ulun kula dherekaken. Sidam sekaring bawana langgeng. Petruk, wayah ulun Petruk. Ulun Betara Patuk. Cedake Wirabrajan. Petruk. Ngerti ya, ulun lagi ngoyak Betara Guru. Sampaikan salamku kepada Semar Badranaya. Ngono wae ya Petruk. Ulun kondur makayangan. Truk. Kok kaya suarane Bagong ya, Neng? Sajake ning menungsane nanti kok ora ketok. Ulun ngambadir Gantoro Petro dadak numpak pesawat larang. Iki ulun ngambadir Gantoro secara pribadi. Lho iso ngak mabur kok. Ah iso wae wis. Yo, kowe omong Semar aku lagi ngoyak-ngoyak Bathara Guru. Semar kon to. Yo. Koko Prabu. Sarawu paduka kula ngaturaken pasgan pono krami. Inggih, Yayi. Sampun kula kami akarya bombong raos sing manah. Kresna,
Bakti ku katur. Iya, ya werku dorong tak tompo. Koko Prabu sembah kulo. Iya, Arjuna tak tompo. Koko Prabu sangat boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kiai Seman miwah atmajanipun boten sebo wonten projo ngamarto. Mongko paduka prisa piyambak. Bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging manipun inggo sepriki sampun tanganipun tigang candra. Kiai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah pemanggi paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, nuwun sewu. Menapa Yayi boten utusan kan para kadang? Utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh. Ing mekaten kula tumuli tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti? Apa to ingeng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang projo ing Amarta? Aja lakon aku nang takono jlamprok. Janaka sing saben dina ora nate pisah kelawan Ponokawan. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Apa Syadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu, kula piyambak mboten mangertos. Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kiai Nayantaka mbok menawi mangke manggir beda Koko Prabu. Praptaning wang pikulun manik moya karya kagiat Kang Samya Mulat. Kukulun mboten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Kunto Dewa Luntompo. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna Luntompo. Guru, kakekku aku ngaturake sembah. Iya, Werkudara Luntompo. Kukulun kula ngaturaken sembah. Iya, Arjuna Luntompo. Menapa to darunanipun dene paduka Kukulun keroyo-royo rawuh wonten negari Ngamarta? Upami yo badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayuwangen. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta? Kuntadewa, kula wonten timbalaning adhawu. Aja kaduk ati kajron penampa, yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti yo nggih. Dina samengko Kayiwangen pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangen merga saka polah gawene Ponokawan Pandhawa. Polah gawenipun Ponokawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Iwang Adipukulun? Bagong sowan ana ing Kayiwangen diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Plempertangga Jiwulan Jambu dipunirmala kinaryosana rancak wewangunan ana ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing ngatasé usulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun. Mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Ponokawan kita. Werkudara, Janaka wonten dawuh. Wis terwaca dawuh panjenenganing wangat dipukulun Bathara Manikmaya Dimas. Ponokawan Bagong elengno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Thank you.
parto saking godo sang guru kula yen amutoso sang sri Bagong dalem Bagong non opo bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru heeh lho ora basa anu nggih sebab apa mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga sapa aja edan aja ngawur Bathara Guru wis sesembahaning para titah Bagong ayo dilereni nggon mumoto-moto Sang Hyang Jagatnata nuwun sewu ndara nek Bathara Guru niku maringake winih Lempertangga jiwa jambu dipanirmala maka sik njaluk bapak niku kula ora apa-apa kula ora arep mamu ning bapak wis paring dawuh karo Bagong nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe niki kula menggunakan hak wasesa saya Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Lempertangga jiwa jambu dipanirmala terus kowe saiki tak dawi supaya leren ora iso sire ora iso karepmu piye tetep kula ngoyak Bathara Guru Bagong nun aku sapa belo karo awake dhewe kok lali iki piye mbok periksa periksa ndasmu wah rupen doro kurang ajar lha wong karo awake dhewe kok lali aku sapa lha ya aku jenenge wis lupa ingatan lupa wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik wose kowe gelem mendo apa ora mboten wose kowe gelem leren apa ora mboten Bagong non aku sapa wah loro sing edan iki wis wong loro do ora eling ora awake dhewe-dhewe kowe gelem leren apa ora mboten pokoke Bathara Guru mana Bathara Guru pundi kula ajeng kepengin njaluk Lempertangga jiwa jambu dipanemala nek ora gelem leren gak idak mutar lho kowe lah kok dadi kaya ngono kowe aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku ngewangi Bathara Guru leren ora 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 leren jangka kowe ayo aku ya wan modar tenan pecah sirahe mbok yakin iso iki nek ora mulih none bapak tak pasrahke bapak ayo aja wani karo bapak apa piye rumahku dipangke meja apa lho? Ora. Aku sakjane sing glodhak ki ngomong apa? Wah, nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa dinggo. Dinggo gayeng isuk-isukan ya, Tru. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bakong wis bali. Sampun, Pak. Endi winihe? Ini dhele wae. Lah aku rak kongkonan kowe tak kon njaluk winih Lempertangga jiwa jambu dipanirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cethil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki Lempertangga jiwa jambu dipanirmala sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Plecik-plecik ngono. Kowe lara, walaupun pengecune bapak aku canggleleng ya Pak.
Jadi tiba nih kau nongi apa sah? Eh, syukur syukur. Terus, Toro Guru tak oya. Betoro Guru melayu melayu mabur. Kau sih, lah pokoknya so mabur. Aku njalo. Aji aji Betoro Ntrodo. Wah, jangan bocah kok ngelidikin aja macam apa. Betoro Ntrodo jalo iyo aji aji. Aduh, kaya antel. Wah, canggleleng. Terus, dikai terus aku so mabur. Engki mau tak jajal wis ra iso. Ah wis entek gase. Heeh, tiket-e gosong ya. Heeh. Wis ra iso mabur meneh. Ha terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku koyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Heh, lah terus engko takon wong Jawa engko wong tekan kene, Pak. Ndara Janaka ya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Hm? Ngoyak sapa? Do ra wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dasi kandani ngeyel kan orang ngoyak-ngoyak Bathara Guru kok ngeyel jadi aku kere pasrah no awak bandingnya ambiar lu kong sing wani omongan Ndara Werkudara kan ini nak wani lu lu ambahan aku rono kadoan kowe rene wah kaya menung sana hari ngapa rene kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, kamas kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Lah Bapak ngalang-alangi, nasudi. Oh, Semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Niki wis cekel dadi wujud Semar nganti tekan sprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmatan ing Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng Kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentuke malah mentala kalu Bagong niku sampeyan nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru. Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ngono gething keburu sengit. Mula pendak-pendak kula duwe gawe, kowe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngerepoti laku kula. Ngopo e, Gong? Beker-beker iki ora. Aku Kang Slupan munyuk terus. Wah. Kang Slupan munyuk ya sak karepmu. Kang Slupan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mri. Dipun sakniki kula tak takon sampean. Iya. Hmm? Lah terus aku kudu piye? Pun sampean boten santem pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manik Maya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Hmm? Coba aku ngelongi kayamu po. Hmm? Aku ngelongi derajatmu po. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong.
Saiki sirmu piye, karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Diwoe ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok. Wae bojoku kuwi traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu wae. Mecucu. Siringan ra ruruan blas e. Nek tak jalu ide njukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong njukuk akeh juan. Ha iya. Ayo digawe nesu wae iso njukuk akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso njukuk akeh. Ten ra iso dum-dum aku. Ha iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok weneke ora. Nek ora kowe tak tanting. Butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki plempertaga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon ora rontoki kabeh. Kowe do ngleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe. Konjur ayo Pak, ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Bali pangan munyok. Is. Becoyno ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyok ngono to. Terus pojok wetan. Ngapa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih plempertangga jiwa lan winih jambu dipunir mala kula caosaken. Wuh! Mencra-mencle. Mau dek aku nembung ra dikake barang Semar sing. Ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe, ngejak apa? Terus pucet. Wah, jan wis. Ya ini kok mangan gedang. Marahi merinding. Iki apa to ya? Sirsirane aku. Mangan gedhe kok sirsirane. Marahi ra jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedhang, loro mangan kacang kira ngene iki. Nang ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa diingetke ora. Ha weruh. Ha iya. Wis gak dijaluk kuwi pile pertama-pertama sing jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trimo kok. Mung jaluki karo Kakange kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho, Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru, Om Guru. Adre bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Truk. Oh iya. Irungku buntet e. Sedot kereng. Wah. Antil jasmu, Pak. Kaya bayi kae lho. Irung buntete irung lan di karo mbokne di ngono kae. Tak Truk. Aku wis sentrum-sentrum ngene iki. Heeh. Iku nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu diponir mala. Pelem pertangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih kakang. Ribut iki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih jambu diponir mala, winih pelem pertangga jiwa. Ndelika, undeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush.
Mangkel aku. Eh, sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Heeh. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Nanti jengkel lho rasanya omong wae gak ping waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku kuwi wis dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kuwi lho. Sinuwun Dewarawati. Iya Bagong. Iya. Wilujeng Den. Saman gak betake wine ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel men ora iso jawab. Bijine nol bapak. Pripun to, Lur? Kakang Semar nedya mbangun apa? Ah, karang kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak karang kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke ming kari ngrasake kepenake. Oh, ngono nggih. Yo, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak karang kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah rejo, tambah endah. Lan setemah bisa ngerawake para piyai-piyai saka mancanegara. Ah, monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi sageta kalaksanan, Ndara.